Dipun abadiaken langsung kalian DMC Studio Video Sabi. Matur nuwun sedaya adicara seremonial ingkang dalu menika dipun aturaken sampun ngaturaken sampun rampung. Kawula minangka pranatacara mbok pilih angin kula ngaturaken adicara seremonial wonten kekirangan utawi wonten klenta-klentunipun kawula minangka manungsa lumrah ingkang boten lepas saking hilap ugi salah kawula pribadi nyuwun agunging pangapunten ingkang agung. Akhirul kalam wa ilahul muwaffiq wa aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka, merdeka, merdeka. Matur nuwun. Balik nang campur sari cak, ben anget. Jajal sampean sepoti titik ae ben anget. Izalawis. Oke. Apa dilangsung nanti diceluk wis ya, sepati bareng nyeluk. Oke. Sasampunipun all artis ugi adicara seremonial samangke kita teraken setunggal basa setunggal sedaya artis panjengguyung sing campur sari sangga laras ingkang sakmenika wonten ngajeng wonten sekawan ugi mangke tasih wonten ingkang badhe ngaturaken ing adicara tari spesifik Jawa Timur mangke. Samangke kita terakhir wonten karsa panjenengan sedaya wonten ning Iva bareng-bareng sangga laras. Sudah dicepoti. Sepoti. Oh, sepoti. Sini. Ngelet tak cepoti ning jero ae. Dinteni ben rambung sih. Jangan luas biar tenan. Luar biasa. Luar biasa. Yo alah. Neng kene adem ayem ya Pak ya. Alhamdulillah adem ayem Sriwing-sriwing marai ngantuk. Sriwinge ning ndi? Neng kene. Ning kene ya wis. Lah biasane ngendi? Oh macam-macam. Oh macam-macam. Lah ngendi? Aku yo ning kene barang. Ala yo mosok. Ning kene lho maksudnya ning kene sriwing-sriwing iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dusun apa dukuh? Dukuh. Pulau Saring. Pulau Sari, Pulau Sari, Kelurahan Purwosari. Matur sembah nuwun sampun nimbali sangga laras. Sangga laras. Nggih. Sangat-sangat kompak sekali loh ya. Dari sekali. Yang kecil, muda, nom, tua sampai kecil sing piye? Kecil ya sing sakmene. Sakmene? Heeh. Ngene iso? Iso. Kita seserangan sangga laras. Lagake suwe ora temu ngene lho. Heeh. Piye kabare padha waras? Oh iya ya, yo Allah. Ya Allah. Ya Allah. Memolehmu sombong. Ya Allah. Alhamdulillah. Ini iya. Iki ngono. Apa? Isine aku mimpin isine gajah.
Sine gajah. Heeh. Mosok to? Lah ora percaya, ayo. Ayo. Engko celalin lah ketok titik di sore. Saiki juga, ayo. Lah jare ape? Didelokno aku ya kepengin rono. Engko ae tak dudohi sik, saiki sik penting iki lho, sik. Engko lek kene suwung. Ya kepengin ro dhisik gajahe mau lho. Engko tak dudohi wis ta lah engko. Lah saiki gak oleh. Wis singitan Isan. Kepengine saiki. Ojo. Age to. Ojo kon. Ojo. Kita lah. Ojo ya Allah. Aku kan jadi malu. Ya Allah, sehat Piye? nggih? Alhamdulillah sehat. Piye kabare padha apik? Alhamdulillah semakin mengembang. Oh, semakin mengembang pipis lancar. Aku ta? Pipis Ora pipis 5 tahun. wis. Gak aku lek ditakoni ngono kuwi. Lho enggak maksudnya nek sing dhewe ngenane aku temu kan kondo nek anyang-anyangen mbok menawa saiki wis lancar ya. Sik urung. Urung. Jajalan Mas tambahan ono Mas. Tambane apa? Panjak kendang. Alah ya moh. Karo anu Sing di- alat pijat jare. Oh iya kan. Sing ngene-ngene lho. Aku karo aku. Lho iku lho Aku nek karo. iso. Oh ning kono. Heeh. Ah iya wis. Barange ireng. Neh, Heeh, rada. iya ta? Heeh, rada. Aku ora roblas lah. Rada bundel. Pih. Gek cekelane yo ngene iki. Mek pucuke bundel ngono. Aku ora mani bayangne aku. Lah kuwi lho. Oh tabuh iki lah. Kudu Endi, Dik? enak ning ndi rek? Wis ora usah. Ora usah. Sia, kok te nyilih ora oleh. Ya Ada wis dianakno ben. lek nyilih. Heeh wis ben. Heeh, diparingi Apa? mak mawon pun. Kok maem? Cek wis tekone keri. Lah aku keri senengane. Senengane keri mek gak seneng keri. Lah piye? Aku gak wani terus nih aku lagi yo. Lah nyapa? Lah Alah, ya kuwi lho sing digoleki ket mau. Kak, wis kowe ning ngono aku ning kene Oh, wis, ora usah nyedak. ah, ya wis, aku ning kene. Kedek. Wis, ono ngadep Balik kono. neh. Heeh. Ya ora usah. Oh, gak usah. Ya wis apa Ning sing kene. diaturne nang kene. Nggih, monggo diaturaken Pak Bu. Lho, lambemu jan. Engken sing ajenge tetembangan piyambak napa ajenge request, Tirose Bunda Ida mau request. Request lek Pak Buti rembes. Aman wae atus apa Kebiyen urung? aku yang ngono. Aman atus apa urung? Alhamdulillah aku. Oh, urung. Urung. Ayo tak dusi. Ya Gar- alah. Iki lek kate mbok dusi iman dadi eman iki ya iki kok. Imane kuat, imrone ora kuat. Lamulane dadi eman. Lah ya diemane. Tapi ora kudu dieman ngono lho. Lah terus piye? Ya wis dieman-eman ae. Ya. Lagu apa Mas? Yo. Sangga laras. Iki iso sistemnya apa, Cak? HMS audio. Hems. Nah, Hems. ono singkatane. Lah piye? Apa jenenge? HMS. HMS. Hajim. Haji. Haji Munipson. Mangga. Sangga laras. Iki tukang inceng-inceng iki lho. Ono, oh tukang inting-inting. Iki apa? DMC. DMC. Heeh. DMC. DMC Studio. DMC Studio. Ya, wis tau karo singkatane. Oke.
tansah dadi beban atiku ra kuwawa nggonku ninggal tresno ning ra bisa ati malah loro. Kan wonten ngarsa panjenengan saya sarengane Iva dipunjuyung sangga laras campur sari. Mboten supen kita aturaken diurut mari ning Iva sapa iki? Kita aturaken wonten ngarsa panjenengan saya wonten ning Ika Risma bareng-bareng sangga laras. Lali maneh mie. Lah iya wis merene mikmu mbok tinggali ya Banggan. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Pak Bu, warga Purwosari niki nggih. Nggih. Heeh, Pulosari ya. Nggih. Warga Pulosari, kelurahane Purwosari, Kecamatan Purwosari. Oh, ngoten nggih. Nggih. Desane napa niki? Dukuhe Pulosari. Pulosari. Oh, nggih. Sesuai info ngono mau. Oh, infone ngono. Apa iki? Aku lapar iki. Apa Mas? Mungkin request lagu boleh Mas? Oh, boleh naik panggung Mas? Oke. Terima kasih. Ada abang-abang Wih, kesusu ae Mas. Lah iya. Sik sore iki kok wis abang-abang. Enggak apa-apa. Request apa, Mang? Andai tak berpisah. Lah. Paham enggak? Paham kan? Duete karo sampean. Ada. Oke. Ya wes kawin. Ayo wes sapa sing bengok-bengok iku, Mang? Kawin kontrak. Ayo monggo, Pak. Monggo duet. Nuwun sewu Mas, rokoknya diparkirkan dulu, monggo. Pangapunten, nggih. Apa iki sidane? Oh iya. Kawin kontrak karo sampean ya? Monggo. Nggih. Iya wis kawin kontrak monggo Mas. Barangkali ingin duet monggo. Goyang ini Mas. Bareng Songgo Laras.
walau di negeri orang, cintaku hanyalah adik yang ku kenal. Jangan kelewatan, tresnaku iki mung cuma sawulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan, merga janjimu ya mung kawin kontrakan. Goyang terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontak. belasan kawinan ijab kabul kumandang, sirahmu tangisan berharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Para sogol laras goyang dong. Asik. Goyang mas. Adindaku sayang, aparat wajah cantikmu yang menawan tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku kenal. Jangan kelewatan, tresnaku iki mung cuma sawulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan, merga janjimu ya mung kawin kontrakan. Asik, matur suwun bos. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontak. Belasan kawinan ijab kabul kumandang, sirahmu tangisan berharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Terima kasih Mas Bos. Terima kasih Mas. Aduh. Matur nuwun. Si akeh acarane.
Kita terangkan wonten karsa panjenengan sedaya sesarengan sangga laras ugi dipendukung HMS Audio ugi wonten DMC Studio. Kita terangkan wonten Ding Vanessa bareng-bareng sangga laras. Sugeng dalu nih. Nggih, sugeng dalu. Para Bapak Ibu. Tasih sarengan campur sari sangga. Laras. Masih njajal ditawani gak munggah meneh, Mas. Masih mboten munggah malih ta? Lah, saiki tak digono mening maneh, Mas. Mening, Mas. Sangga laras panggah mening-mening kok. Dalem. Waduh gala-gala. Nyanyi dhewe Mas ya. Oke, oh Lewung nggih monggo. Lewung, lagunya Lewung. Oke. Berangkat dibungkus masih bareng-bareng sangga laras. Oke.
Matur thank you Mas. Oke, Mas Bos kah. Nah, sekali siji neh sing mending neh panggah mending bareng-bareng sangga laras. Kita terakan wonten ngarsa panjenengan samonika wonten ning wulan bareng sangga laras. Asik. Terima kasih. Iya. Buat Sangga Laras. Kompak pol. Pipindo nanti ya di prank. Nggih Pak Budi. Dalem. Masyarakatnya pun mboten sabar. Mboten sabar iya. Nggih. Taman ono meneh. Mriki napa Mas? Gala-gala. Napa malih? Apa neh? Kandas. Bojo gala. Mboten kula. Iki kudu Mas iki. Dalem? Sidorondo. Sidorondo boleh. Nggih. Ambek sampeyan. Oke, munggah Mas. Monggo Mas. Nah, munggah Mas. Sing minta Sidorondo monggo, munggah Mas. Yang minta Sidorondo sampai lambene. Nggih, diparingi apa sih iki? Apa dulu? Sekarang. Oh, sekarang ya. Ayo munggah dulu Mas. Monggo. Ayo. Naik dulu. Naik dulu. Rokoknya diparkirkan dulu. Ayo Mbak Ayo sampean ya. Oke. Nggih, paringi Sidorondo. Duet Mas. Monggo Bu. Iki jagoanku. Asik. Terima kasih Bu. Nggih, matur nuwun ya. Oke. Semangat pol Bu. Duet Mas. Duet sama duet nggih. Sidorondone duet. Oh iya wis. Oke, boleh. Oke Sido Rondo bareng-bareng Sangga Laras. Sinten Bu, sinten di Bali? Ibu sinten? Ibu Rumani. Ibu Rumani monggo. Ibu Rumani. Monggo Bu joget. Oleh cik jarene. Asik. Bareng-bareng Sangga Laras. Asik. Goyang Bu Iyo, iyo. Asik, monggo Bu. Yen mula sliramu wis tak aturi, oleh bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara, ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kebacut. Yo baraku pura bekal dadi sego. Mula ketutku iki tanpa opo-opo. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Ayo gue asik. Kabeh mau ora perlu diketuni, janjiku biyen aku sago ngonteni. Aku uga dadi jodone, ora kena prawane tak enteni rondone. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni, nyatane tresnomu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane, andong tresno bekodoan selawase. Oh
sing tresno welas sejati oh kasane sliramu digawe lara ora urut saiki dadi rono salah sak gegem. Oke, terima kasih. Dalam. Oh nggih, saking Ibu Dewi Sri ya. Saya Malawakir minta selindro. Oh, selindro apa selinco iki? Oh nggih, mangke dipun pinangkani nggih. Sameneika tasih adicara tandhaipun. Monggo kesupen hengriki sedaya para seniman seniwati ngaturaken sugeng dalu sugeng pinanggihan kalian pagelaran campur sari Songo Laras. Egang mijil saking leladan Tunggul Wulung Kecamatan Lowok Waru Kota Malang Jawa Timur. Dalam menikah dipun sengguyung kalian HMS Audio Professional Sound System ugi DMC Studio Video Shooting Pradonggo dipun pandegani dening Cak Kamto. Para bapak saha para ibu ki para kadang kangge adicara candhaipun hengriki panjenengan sedaya badhe kita aturi hamirsani tari spesifik Jawa Timur ingkang katindakan para waranggana kita saking Kabupaten Malang ingkang dalu menika badhe kita gelar wonten salebetning adicara tari Remo 4 bersaudara. Sugeng dalu sugeng amirsani nuwun.
Durung sik, panjake sik nyumet rokok kok.
Ya
kene to. Jarno to. Urung semangat ya Yu. Wah, semangat ya, pol. rodok maju pasukane. Pasukan jenenge pasukan Kentol Gede. Orang no sing cilik arek Kentol. Ayo, kesebelasan. Selamat malam. Purwosari. Bener ya Yu? Purwosari Dusun Polosari. Pulosari. Desane Purwosari, Kecamatan Purwosari, dukuhe Pulosari. Saya doakan warga Pulosari tercinta mantun niki 3 bulan sekali diagendakan nanggap campur sari ya Yu. Sangga laras 3 wulan pisan. Duwite sapa? Urunan. Loh wong kene iki panenane gemah ripah lojinawi. Amin. Piye to? Didongakne no sembarange melimpah ruah no ya. Seger waras, slamet nggih. Rumah tanggane sami rukun, adem ayem. Amin. Sing duda nggih asal rondo, sing rondo kaya kula ya ben rondo. Alah, awakmu ki jawane promosi po. Promosi nyapa to cah ki wasne aku luwara nang motor. Kalih bentar. Kene aku. Ya Yu? Ya. Aman kene geser ono. Nah, ngene. Hei, aja banter-banter tuh. Sepet jantung, Mas Kantoy lho. Iki mang kidungane Surabaya wis. Ya. Terus Mbak Pur mengko? Aku yen eling ya wis. Kodeke ora lali ya. Ora lali. Eling. Ya wis. Aku tak nyanyi anu ngedung sing anyar Mas, sing anyar. Sandang. Mah. Sandang pangan to? Iya. Wis tahu iku basane Jawa. Terus lho aku lak sekali-kali tak tak ngedung sandang pangan rek wis ora tau aku njaluk sing anu lho moto abang. Motone abang. Beleken lek motone. Aja dibaleni gare kemekelen aku pipis aku. Ya wis sembarang. Oh pipis aku. Aku mang wis kabeh yo hitungane. Saiki. Ah iki wis basa Jawa kabeh. Oh, bahasa Indonesia saiki ya. Bahasa Indonesia. Ya ya, bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Arep tahlil. Setiap arep berbuat sesuatu nganggo bismillah. Ya. Lek mari alhamdulillah. Kingko dibayar piro aku mbek Beni. Duit. Lho kok duit? Bahasa Indonesia ya. Indonesia kok. Lali mana? Duit iki basa Jawa. Karena bayarane wis entek malah pekon aku. Hidup ini. Aduh, satu. Aduh, cah iki. Patuk Nyapa lagi? Patuk. Penak-penak ra digawe ngono malah mesut. Pangapunten nggih Mas. Mas, sepurane, tapi bahasa Dancuk itu bahasa pergaulan. Bagi Surabaya dan Malang terutama nggih. Iya. Apa kabar, Cuk? Ayo, Cuk. Lah iya iku gak bahaya ta? Ayah. Tang. Dong aja diterakne lho. Sesuk salam nang gurune kek ngono. Halo, Cuk. Wis bro bahasa gaul. Bu Ida ku ngono kuwi enggak boleh ditiru ya nak. Enggak boleh ya nak ya. Kalau sama Bu Ida boleh, tapi kalau sama Bu Guru sama Pak Guru tidak boleh. Bolehnya apa kabar, Cuk? Beh, jan luput. Tanggung Angine iki padahal ya mek cilik. Iki sor dhuwur. Ya Yu. Cerita ngepun berbeda-beda
ceritanya pun berbeda-beda. Itu sajanya saya semono noga tewasnya saja saya tidak sengaja tidak Yuwani hetan kali kulon kali katene nyabrenda gak ono wate hetan kemati kulonnya gati tak timbang padha abote asep cepok ngedok liwet dipangan sore mau bayangan lawas kok dulur rino kelangi supaya saiki arek cilik lah iya kate dimiki lah kokan gak boleh ya Dek ya. Sudah pernah punya gendaan penyanyi belum Dek? Jangan ya Dek ya. Jangan ya Dek. Jangan ya Dek Bayu. Tak boleh kalau sama Uti boleh. wes Iya, yes, rusak temenane. Bu. Dereng ngantuk. Dereng. Jampel. Aku kayaknya gak metu rono Yusuf aku diboyoki ae. Cengkokmu didhisiki. Iya gak. Apal Yusuf. Iya. Selamat malam. Selamat malam. Hey! Yo! Wes. Balik aku. Hey! Pas Rene sih. Pas Rene. Awakmu kaya mari ngombe kiranti. Iya, sing ngombe nang ndi, Bang? Oh, nek jero sian. Bapak, Ibu. Jantenan. Jangan marah. Jangan marah ya, Dek ya. Wes. Yusuf kondang gede lek ra tambah mungkret. Aku lek ngewasno panjak pipine kaya bakpo ngene. Gregeten gah. Rondo malah bebas seminggu entek 7 bareng. Apa kuwi? Pil. Pil. Pil kabeh. Loh, ngabeni sapa? Lah iya. Aja ngomongno rondo rek kaya ngentek kuwisan. Pun metu lumute. Gak kena digawe wis.
ruwet nggo liwat leren babati tenan. Jane lek lunyu. Aku dhewe dalane lali kok. Rasane lho lali aku tapi rupane eling. Dah, dalane kuwi KS. Sampun nggih guyune nggih. Sampun nggih. Rusak nggih. Nggih. Bapak Ibu, Bapak Ibu. Bapak. Ibu. Nek gak tepak Ora mlebu. dilebok nek gak sedeng. Nek kamto. Kamto. Aku tau nyatane kamto. Kopi ae lho tak lebokne gak sedeng. Ya wis. Aku batin kudule lho so aku. Dolok lho sih. Ada mak plentus kate ngedung leren guyu. Amal kaya ngono to. Aku yo amal jane yo. Apa do amale yo. Jane kono yo duduk lho yo. Nggih Pak nggih duduk niki nggih. Pripun nek niki dadi bojo kula pripun? Yo ambok Mas. Girap. Ambek aku girap. Aduh. Ngedorong. Para para undangan. Selamat. Kidun iki mari aja leh nggih gamelan iki, Dun. Wis kaya menek rijing aku. Gamelan rena loro ya larase beda-beda no. Kate ngangkat dhuwur sik. Teko to? Oh iya. Nyapa to Dik digempet. Ben ora metu. Biasanya lek ngangkat dhuwur aku mak crit ngono. Ye. Pengen roh ye. Kami ucapkan silahkan duduk. Ayo kanca padha jogetan tari remo campur sareyan sing remo empat bersaudara asli kota Malang yen sing ngedung ya Mbak Ida Mas Kamto yo sing Lampun